Pagi guys, aku mau ki guak blendrang janganku tak pakakne pitik to guys. Nah kok ora konangan. Nek enek wohe ning endi pelemku jan sakmene iki ceblok guys. Iya to iki ketok apik to. Lah walike kaya ngene iki. Nek konangan enek wohe sing dhuwur nangka ku lho guys, gimana cebloke iki ning sandinge nangka. Wes guak guys. Guak. Wih, sik loro. Mbuh, teko tuwek apa ora kuwi? Loro kuwi. Redup guys, isuke redup pagi mendunge sahdu. Tetap semangat besti.